Maju sak jalan. Ojo mlayu.
Kang Netong. Nopo tadi dadi? Iki ana acara apa kok rame ning ngene ya? Iki ngono, ana acara tasyakuran, acaranipun pernikahan Mas Bayu karo Mbak Soho mau kalali aku ya. Mbak sapa, Mas? Mbak Isa. Mbak Isa, iya kok lali aku. Yo, iki kok rame ning ngene nganggo ketoprak apa ya? Iki ngono nanggap ketoprak Wahyu Buwono. Ketoprak apa? Ketoprak apa? Ketoprak Wahyu Buwono. Ketoprak apa? Ketoprak apa? Ketoprak Wahyu Buwono. Pimpinane sapa, Mas? Pimpinane Bapak Supri Betu saka Sedang Asri, Kecamatan Lasem, Kabupaten Rembang. Yo iki ngono ya kabeh. Ya didongakno muga-muga sawise nanggap ketoprak iki dipun paringi rejeki ingkang kathah, ingkang paring kabagas warasan lan buruk ini lan garwane. Mugi-mugi dipun kathah rejekine nggih. Ya wis ayo bareng-bareng mundur yo. Joko. Odel-odel ora umum. Lah piye? Kawet iki kok tutupe kewalek ae. Lah mbok peloro kate mbok ramuki. Asem sira rampet.
Siap, gerak. Balik kanan. Gerak. Piye? Balik kanan ojo kompol. Ya dari balik kanan. Balik kanan separuh. Sik. Iki nek ora nyambung samut ya. Ora kanan. Wes balik kanan separuh. Balik kanan separuh. Yo, balik kanan separuh. Gerak. Ciblo, hadirin para pemirsa.
Dulu, dis, dicoba, ayo turun semua. Wah, Pocong pecilaan. hai tangannya ada apa? Ada Martina. Oke, aja ready. Ready. Ayat kursi. Pocong itu posisi wetir. Pocong model apa ini? Pocong apa? Isi dia taruh mobilnya sambutannya ini kok. Apa mbak? Ini kok seruak. Bismillah, Nabrak dasem. Hei, iyalah umumnya pocong ini didongakno surat-surat. Surat cinta? Surat Yasin. Yasin. Al-Fatihah. Surat cinta. Mobil mau keplaki. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Burung biar kok buang. Dereng. Monggo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Goblok. La ilaha illallah. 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 La Aku bakal balian bisa nggawa Mindayawati. Wah, kon dadi ngertenono Patih Wiranegara. Kepiye? Aku ora bakal bali sadurunge kepingine Gustiku sakawujud ing dina iki. Yen ngono ayo ditemtokke ana ing papan kene. Sapa kang bakal gumlendang kuandane? Maju. Bakal tak layani.
Pani tandhi kono tunjung seta. Lono tunjung seto. Nggih. Ayo ditemtokaken papan kene. Lakon mati. Sinuwun Prabu Brawijaya. Oh gini, kowe wani gawe geger nang papan praja Majapahit. Paring duka saderengipun kula matur. Wis kawit kula badhe sowan wonten ngasanipun. Ayo sampeyan dalem Sipro Prabu Brawijaya. Nanging wong setawates satengah dalan kula dipun kadhek kaliyan Patih Wiranagara. Klono tunjung seto. Kados pundi Gusti? Kabeh nayaka praja ning Praja Majapahit pancen wis pundi dawuh panjenengan son yen to mbok sapa wae durung iso ngadeg marang swanane Praja Majapahit awit panjenengan son lagi bedak kon. Yen kaya ngono kang dadi penjalukmu kira-kira apa kang dadi karepmu Klono Tunjung? Kepareng kula matur Gusti Prabu Brawijaya. Enggal matur Kang Trawaja. Sedaya kula sampun dados anteping ati kula. Yo, Kula sowan wonten ngasipun Sinuwun Prabu Brawijaya boten wonten sanes lekas kula. Kula kepengin ngemboni Jangaji Jawa sonten lamar putri kedaton Majapahit kang wewangi Dewi Ndawati. Badhe kula boyong wonten Kadipaten Blambangan minangka garwa Prameswari. Klono Kados Tunjung ngaten seto. Gusti Prabu. Mangerti yo, yen jojodohan kuwi kudune aku ngganggu kelawan putune ingsun. Yen kaya mengkono kang dadi karep panjenengan sun njaluk ina wektu 40 dina. Sekawan dosa dinten Kuwi kang dadi penjaluke panjenengan sun njaluk wektu 40 dina kanggo menehi pawangsuan kang gumathak. Awit yen to dina iki sliramu bacut kepengin njaluk pawangsulan panjenengan sun durung bisa nampa nolak yo. Sinuwun Prabu Brawijaya. Klono Tunjung seto. Kula ngaturaken agung panuwun dening Gusti Prabu Brawijaya maring iki nawet das kawan dosa dinten. Ya kaya mangkono kuwi sing tak Nanging juli wedas kawan dosa dinten kula boten badhe wangsul wonten Blambangan. Nanging kula badhe pesanggrah wonten tepis pring negari Majapahit ngiras pates Bagus. kula ngawat-ngawati dhateng calon garwa kula. yen kaya mangkono kang mbok jaluk sliramu tak keparangke pesanggrah ning Praja Nuwun Majapahit. pamit Gusti Prabu. Jogo kan teman Majapahit, masa boro